Masak udang Lombok Abang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi dina iki nyong gak masak udang tak Lombok Abang. Mau saurunge kae udang iki wis di ocekin dingin saka kulite kae terus wis dikumbah. Nah kene nek bumbune ana sing salah ora usah diaru-aru ya, soalnya ki ala-ala nyong dewek. Nah kene nyong bumbune ki ora neko-neko, mau nganggo bawang putih karo bawang abang. Terus nganggo lombok setan karo lombok rawit abang kuwi. Saurunge lombok iki tak godhog dingin, sekene tambah abang ngono iki lho. Diulek nganti lembut, nek wis lembut kabeh, terus bawange mau kae sing wis tak ulek kae digongso nek wis mateng, terus lomboke disusulake. Aja kelalen dicarupi sawete bene cekene ora gosong ngono iki lho. Ning nggon kono diongseng-ongseng dingin cekene tambah abang. Aja kelalen aromatike nyong ning nggon kene gur nganggone serai karo salam. Gulane karo micine aja kelalen ya, nek uyah isi mau wis bareng karo bawange ya. Ning nggon kene terus nek wis mateng, udange dijegurake diaduk-aduk, sedhela wae ditutupi cekene tambah enggal mateng ngono iki lah. Ning nggon kene mbasa wis tak cekek kaya wis mateng, tak cek rasa, tak cicipi asin legine wis pas, wis jos, terus ya wis tak entas tak pateni kompore. Rupane kayak ngene iki ya, wis matengan wis rampungan tak pamit tak pareng.